anine iki kepiye ngono gak kene Pak ha kok iki ada banget ini ya betul mah mana dia mana angkat coba ini mana abang ini namanya ya bu gumbok apa sah ngerti lagu hebatnya dah Kediri kemudian kata mana apa ngerti kan go ada on balas ini kata mana kata kecil betul kata moto ambuhe moto kucluke moto ambuhe kebagalawan ya kedewa kene hai ketik asal ora apa-apa gede apa itu balik gitu kan itu balik jalan nandanane inyo duwe lho lek perang iki anak ning anak-anak nyama ya Pak kacang ya mana ya obatnya nyama ya obatnya aku tak boleh bagaimana baca sila baca jalan apa baca sila kita lakukan sila apa tak apa kerja tak boleh dia baca sila untuk baca sila boleh tak sila baca ya ketiba lagi ngah mati kita Pak Surnambur yang suling pepanden talutak mewa bandera kakandha warna-warna wonten dawuh kosinuwun panjenengan ngawi sanggihanipun para prajurit ingkang dipun caketaken namung sawanipun patih Prakuta kula nyadong dawuh medal Jawi ngawi ngabdipun patih Prakuta lho mboten kepareng-paring pangandikan kok malah lajeng mekaten pasuryanipun kula nyadong dawuh Prakuta wonten dawuh Gusti aku tak takon karo kowe jane wangsul ngopi takonku iki wis tak ndem pirang-pirang taun wiwit aku dadi ratu petung aku kok sarwa mrucut wah mboten kenceng niku piye mboten kenceng niku mesti mrucut aja sembrono sik kowe tak kandhani nggih wangune lho wangun-wangune nggih wangune pripun aku ki sapa lho jenengan karo jenenge dhewe kok lali aku ki sapa lampu utawa wonten dawuh aja sembrono aku ki ratu gustimu inggih nata mantura Prabu Baladewa ki mung siji aku ratu gustimu inggih kowe pangkatmu apa patih ngendi patih Mandura tegese kowe nomor pira 1 2 3 4 5 wong nomor 2 wong nomor 2 patih ki wakile ratu nggih kowe iso ora njunjung derajate Baladewa lho kowe iso ora njunjung derajate Baladewa saged mawon mestinipun dados kewajiban kula
Kula niku saged junjung dhateng derajatipun Sinuwun Prabu Mandura jer panjenengan menika sembahan kula ngaten lho to. Ning lagak lagu lageanmu kuwi mirang-mirangke aku tak kandhani. Lho sebabipun kowe mirang-mirangke Baladewa. Aku tak takon, iki negarane sapa? Negari Ndarawati. Negare sapa? Negaranipun ingkang rayi Prabu Sri Bathara Kresna. Iki negara Mandura dudu sanes. Mesine kowe wong Mandura tekan negarane wong liya iki nganggo tata krama unggah-ungguh. Ora sak penakmu dhewe. Kowe nang di papan gumuyu latah-latah nganti dirasani para kawula. Patih Mandura kae patih ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ora iso njaga derajate karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Pragoto, lho. Kowe jane iso meneng ora to? Saged. Coba nek ora guyu piye? Mboten saged. Kula niku nek guyu ngeten niki. Niki pun dadi watak kula. Jarine bapak kula arep simbok kula mbiyen, kula lair cenger niku pun guyu. Mboten nangis. Pragoto, wonten dawuh. Mbok coba tak jak rembugan rasa guyu. Nggih, nek ketrucut ampun duka lho. Ketrucut aja piye? Nek ketrucut kula guyu ampun duka. Ya, kowe tak kandhani. Apa perlune Baladewa sowan negara Ndarawati? Mboten ngertos. Nah, ngono kuwi penak. Nggih. Kowe tak kandhani. Yen to dina iki eneng perkara. Lho, perkaranipun sinten? Lah, ngono kuwi penak. Nggih. Perkara Traju Tresna karo Pringgondani. Lho. Rasa. Nggih. Rasa guyu. Ajeng. Pun ajeng. Diampat. Nggih. Apa to sababe kok Pringgondani karo Traju Tresna arep padha gejegan? Lah sebabipun menapa? Rebutan bumi Tunggarana. Rebutan bumi Tunggarana. Trenggana napa Tunggarana? Tunggarana. Nggih. Kuwi wewengkon ke bawah keperintah Pringgondani tapel wates Traju Tresna karo Pringgondani. Nggih, lajeng Yai Prabu Sri Bathara Kresna kodheng penggalih. Kodheng niku napa? Bingung. Oh, nggih. Tumuli matur karo panjenengan ingsun. Aku munjuk atur sang Yai Prabu Kresna tak kon nganake parepatan gedhe. Pasar gedhe, parepatan. Oh, nggih. Lajeng supaya para ratu-ratu dirawuhake ngrembug perkara bumi Tunggarana sebab yen nganti bumi Tunggarana iki ora ana kerampungane mengko bakal kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Oh, nggih lajeng menika kala wau lajeng maringipun Sinuwun Prabu Mandura kados pundi? Pragoto wonten dawuh aku arep tedhak ning negara Ngamarta. Oh, nggih. Lajeng kowe ora samelu. Lho, kula mboten tumut. Ora. Lajeng kula kadhawan menapa? Titian ingsun Kyai Puspadenta Gajah Kyai Puspadenta ingkang tak titi saka negara Mandura prapta negara Ndarawati. Gawanan kondur ning Praja Mandura. Lah niki sing berat teng mriki niki. Lho, berat piye? Monggo panjenengan tindakipun menika sareng kalian kula dipun mangertosi ingkang garwa Dewi Rawati pepundhen kula. Ya. Menawi ngantos mangke ingkang garwa menika nyuwun priksa panjenengan tindak dhateng pundi kok kundur namung titianipun tok menika lak malah kula dipun dukani. Iki patih goblok, patih bento. Matur kaya Yai Rawati ento aku tindak karo Yai Kresna. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ngono wae, nggih. Lajeng menawi kula dipun dangu kunduripun Sinuwun Mandura, bali ku wis namung perkara tradisional Pringgondani aku bali. Oh. Panjenengan nek ngendika kok cepet banget menika. Mboten ajrih menawi ketrikel menapa kesingsa. Aja aku dudu kowe dudu aku. Watake Baladewa kaya ngene, watake Pragoto dhewe. Ha, ngaten kula bebas tertawa. Hus. Lah watake dhewe-dhewe kok dipenging niku pripun? Wis kowe bali yo. Kowe bali yo. Oh, nggih. Yai Puspadenta digawa. Nggih, ngestahaken dawuh sinuwun. Namung sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Mandura. Ya, Pragoto. Titip negara Mandura reksanen sawetara wektu. Oh, nggih, ngestahaken dawuh. Nyuwun pamit diwoji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Pragoto. Kang mitraning asta
Yai Kresna. Inggih Koko Prabu. Ketingalipun maduka Kanjeng Koko Prabu ngunduraken titihan Kyai Puspadenta. Ya, pancen mengkono. Mundhak ngrepoti para abdi dalem negara Indrawati. Sabab Kyai Puspadenta kuwi nadyan wujud Dwi Pangga. Nanging panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mekaten Koko Prabu. Ya. Sabanjuripun Kakang Nyadong dawuh timbalaning Kyai Prabu Ndrawati. Koko Prabu piye? Gandeng samapta ing gati samega ing diri titihanipun ing ngarahipun Kyai Jaladara. Swawi manjing wahananing rata. Tumuli bidal wonten negari Ngamarta. Ya, Kresna ayo tak dherekake. Lan muga-muga entuk pepadhang saka pangyonaning Dat Kamurweng Dat. Nggonmu nengahi perkara Tunggarana iki aja kongsi ana pletikaning geni memungsuhan. Koko Prabu sesalangan nyuwun pawasaning Dat Kamurweng Dat. Manjing wahananing rata. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ya, Kresna. Membak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Wonten dawuh Gusti Pate ancak ugra wonten timbalan. Kaya aja methuke prajurit Pringgondani ijin tanpa ruang. Niat kula mboten awon namung kadhawuhan anjihaken wonten menapa dene prajurit Pringgondani baris wonten ing bumi Tunggarana. Iki mau Gusti ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Pate Pancatnyana. Kuwi kinen nggawa wadyabala segelar papaman sarta kon nggawa piranti ning ayuda. Lho, nuwun sewu Gusti Pate. Kula dipun utus sampun ngantos dumadiring pasulayan. Ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhakake. Yen to sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura ora nrimakake bumi Tunggarana diku jak-jakan wong Pringgondani. Kula ketapno wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani. Lho. Lah kok dados mekaten dawuhipun sinuwun. Monggo panjenenganipun menika nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sindhe. Kowe ngerti apa tindakno dawuhing Pate Pancatnyana? Yo, ancau kula tindakno dawuhing Ngergyana Pate. Yayah Griwa ingin dadi cucuke ngajurit madeg Senopati ngrabasing wong Pringgondani. Oh inggih, nae ngaten ngestaken dawuh. Pangkatipun ancak ugra ketapno para wadyabala piye ana sing gamben-gamben aja nganti wong Traju Trisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani. Sendika ngestaken dawuh Gusti Pati. Ranggana magawe gelari rawang ora pangling nitik gendera niki wong Pringgondani ndawes padhake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna. Ya dasar Purnyata sawa tumenggung Panigas Jonggo. Aku tumenggung Sumbang Surajeja. Wong Pringgondani, aja mamak mumuk mripatmu. Kowe teka mapan ana ing Tunggarana, ngerti ya? Yen to Tunggarana iki bawah keperintah negara ing Traju Trisna. Mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggarana. Ayo semingkir. Wong Traju Trisna ora trima. Lho. Yen sak ngertiku wiwit saka Sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggarana kene iki bawah keperintah negara ing Pringgondani. Mula sing kudu minggat wong Traju Trisna, kowe sing kudu lunga, kowe sing kudu lunga. Yen ngono apa kudu aku ngruda paripeksa lawan kowe. Yen pancen kedugolan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani. Ayo, gage singkirna wong Pringgondani, keparat ora minggat dadi bayangan awakmu. Maju jangan tak untapake nyawamu kowe. Panigas Jonggo.
Panjen cetha bener ngendikaning Patih Pancatnyana. Yen wong Pringgondani nekani Tunggarana jebul saknyatane arep ngejeki bumi Tunggarana. Ketitik wis dadi pecah perang antaraning Trajutresna lan Pringgondani. Brodol kejurit semingkira sapa sing dadi cucuke ngajurit Pringgondani? Ayo iki perjinemanan Cak Ugra lekane atiku. Wong Trajutresna wong mulang sarak, ora ngerti lan ora takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggarana. Malah sajae wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Trajutresna. Lho sapa kae maju ning pabaratan? Ayo iki Patih Probakesa regane ati. Cak Ugra, Patih Probakesa, ora iso mulang karo anakmu. Mulang sarak bakal ngukup Tunggarana. Ayo kukupen Tunggarana gumlinding sirayan Cak Ugra. Kelakon. Iki cangkel Pringgondani. Cangkel mungsuh cangkel butuh ambal, mungsuh butuh ambal. Wah, kakon. Kesedra ke manuk, berancangan kau panjang dulu tatarin. Cang, pedagang perbatan sumber kemanamu. Kesedra kaya manuk cak ijo. Kesedra kaya manuk. Mrek. Jangan sampai yang berbalik. Krima tadi, krima tadi apa saya? Jatuh maju mati mundur. Aduh. Ngopo kira kok? Cocok Drei. Kowe mungsuh sapa? Mungsuh cangkel Pringgondani. Aduh. Cangkel Pringgondani jebul iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran, mongko aku cangkel ki bangsane cangkel ki kalah nek karo perang gentiran. Nek karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Maslep ngono.
Monggo bareng maksud ngono ki ora dinengke wae. Dingkuk-ngkuk. Dadi lara kabeh awakku. Woi latar. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Wadya menungso gelut karo wadya menungso. Wadya buta belut karo para wadya bala buta. Woi latar. Woi. Lena pangendawak rimah Pringgondani yo duwe buta gundul barele cukur. Ayo mundur saka bumi Tunggarana kowe isih mundur gaglak limpah gaglak sih. Coba sini. Coba tadi kembali Tresno. Nyanyi lah lagi. Muntah mungyok, muntah bareng endok, muntah petok. Raya mong. Aja bagi kelebe. Agak. Ya bagi lagi. Apa kata? Kemudian aku ngerti artinya nye karo aku buta keomongane buta apa gue ngono tak anakmu agak sebagai sangat bakat jangan baca apa kemudian celama deh agak jangan lagi kembali ke zaman cekut bro agak banyak ya. Duk. Wong penang ngrembug mayang ngene. Agak bagai tadi. Agak bahagia kita. Agak bakat dapat terlepas. Kita dapat kerja. Ya, mungnya aku. Aku pati kebakar sih. Ini kepiye? Bakar deh, Pak. Kau kek bagi. Ada banget ini. Ya betul dulu mah. Yang mana? Angkat apa? Ini apa lo? Abang ini namanya. Gumbuk dah bangsa. Ngerti lagu ini. Hebatnya dah. Kediri kebetulan. Ketemu. Apa ngerti kan? Go. Ada. On balas ini. Kata betul. Kata kecil betul. Kata kecil. Bodoh ambuwe. Bodoh kucluke. Bodoh ambuwe. Aku bagalawan. Ya kata ini. Hai ketuk. Asyik aku. Orang mau. Kata apa? Itu balik gitu kan? Jalan. Nanti ini cuma lulus perang ini. Anak yang anak nama nama ya bakal jalan ya mana? Ya obatnya coba obatnya.
Aku tak boleh jalan. Bagaimana jalan? Selamat jalan apa dah? Jalan apa jalan tu? Jalan. Nah, aku tak nak kasi nama. Tak nak begitu. Tak boleh dia berjalan untuk jalan apa dia tu? Jalan apa jalan? Ya. Betul lagi ngah. Wah, mati tenan. Kancaku Sirna Margalayu. Woi, lah kanca maju bareng. Iso wong kang kaya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu pancat nyono iki mesti saka gaweanmu mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit Pringgondani tekan ana ing Tunggarana ora nate dikanggo gawe karo wong Traju Trisna nanging ora kaya sak gedhagan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene mergo saka kowe sing kudu minggat kowe sing kudu semingkir wah gaglak limpamu tugel gulumu kowe Setyane ku garwanira lho paman boten dawuh nggih lah kok mboten kanthi nyono-nyono malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika nggih lah menawi ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama waduh lah kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon paman ngaturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Prabu Kesa kula tak matur paman Pancatnana larah-larahipun kados pundi kok dados mekaten lawanipun monggo Paman Pancatnana wonten dawuh nggih menika angger Samba inggih kula ingkang putrapun Samba wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda nuwun sewu paman saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna ing pengajap sampun ngantos dados dumados sing pasulayang inggih angka kalih kula kinang nganti Kakang Stija Bama Narakasura
kula dherekaken rawuh wonten negari Ngamarta badhe wonten parepatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun Inggih krana tiyang-tiyang Pringgondani ngejeki bumi Tunggarana. Mila kula wastani menawi nalindring Pringgondani anggir Gatotkaca badhe tumindak boten sak mestinipun badhe angukup bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula Yayi Gatotkaca malah sak mangke sak ngertos kula boten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandeng sak mangke sampun dados perkawis. Tumunten Paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula Yayi Gatotkaca sowan dhateng garing Ngamarta. Oh ngaten inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. Nanging lho, Samba kok tekan kene Yayi. Oh, adikku sini. Lho, Samba. Inggih, Kakang Prabu kula aturaken bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Nganti kaget pun Kakang kok lha kok dadi kahanan Tunggarana bubar mawut ora karo-karuan. Menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman, nggih menika pun Paman Pancatnyana. Lho, Paman Pancatnyana wonten dawuh. Kula wau kula paring dawuh kaliyan Paman Pancatnyana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang Pringgondani. Kula mboten kepengin dumados ing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna namung babagan bumi Tunggarana. Nanging lha malah dados mekaten kawontenanipun. Kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu. Ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani. Nyuwun pangapunten nggih. Krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani. Sinengguh tiyang Trajutrisna menika satriya-satri ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Nek ngono panguwasa Ratu Trajutrisna kalah karo panguwasaning Patih Trajutrisna. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul sampun ngantos mbebangeri asmanipun nalindring Trajutrisna. Inggih, nggih ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan Kakang Mas. Apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampahan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen. Tegesipun sampun ngantos wonten tuwing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna. Mila kula dipun suwun amethuk dhateng Jengandika Kakang Mas. Supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta sakmangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para naraja nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin pepunden sepuh sedayanipun supados tumut rembag babagan bumi Tunggarana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Sapengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dakdaning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggarana nembe dipun rembag wonten madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun Setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggih, angger Setija. Samba wonten timbalan Ngamas ayo. Tutnupun Kakang sowan marang Mrut sing Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Samangke Yayi Gatotkaca badhe kadherekaken Paman Setyaki. Yo, pun Kakang mingkari manut karo dawuh Kanjeng Rama lumantar sira Yayi Samba. Kula nyuwun priksa, Den. Panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nggih, Ndara. Panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nuwun pangapunten, Gus. Kula nyadhong dawuh. Nggih, Gus, kula nyadhong dawuh. Siwa Semar. Sampeyan malah pun ngertos kali kula.
dawuh mengendikaning bapa Begawan Paminta Jati saka ing pertapan Gebang Tinatar. Lamun aku kudu jumujuk marang Karang Kadempel ketemu kelawan Siwa Semar saat majamu kabeh. Ya kuwi iki Lurah Nalagaring Petruk apa dene Bagong. Wila truk malah ngerti awake dhewe, wila go malah ngerti awake dhewe. Wila marang ngerti awake dhewe. Wila Nalagaring ngerti awake dhewe. Ora mubeng wae iki ora. Perkara ngerti ngono kok dudu beng kabeh ora. Nuwun sewu, sampeyan niku wayahe Begawan Paminta Jati saking Gebang Tinatar. Iya, Siwa Semar. Putrane Akuat Majaning Endang Pamintaningsih ingkang patutan kelawan Raden Arjuna Kakang Semar ya kuwi Sudarmaku ya kuwi wong tuaku Raden Janaka. Meng kagete kok biayaane apa? Ayo melu kowe ayo. Meng kagete kok dadak bareng-bareng melu bapak. Meng kagete kok bareng melu bapak. Nganggo akeh elenata. Ben rapopo. Lah terus kersane dawuh mengendikaning bapa Begawan Paminta Jati ing Gebang Tinatar. Nggonku bakal ngawu-awu Sudarma. Bakal ndak pasrahke marang Siwa Nayantaka menyang endi nggonku upaya wong tuaku ya kuwi Raden Janaka Kakang. Titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ngoten awi kula dereke sowan Kang Rama. Nek pancen sampeyan iku putrane Kang Rama Ndara Janaka patutan kelawan Endang Pamintaningsih. Iya. Yen to pancen mengkono dalane menyang endi? Ndika mangke ndak mengke nek ngenggok nengen kula enggokke nek menggok ngiwa kula aturi menggok ngiwa nek Prating Amarta Ndara. Apa toking hayam mono Latala jagat Dewa Bathara jagat pangestu para. Kresna, Kresna. Kula wonten maring dawuh Hyang Unadewa inggih wonten timbalan. Baladewa wonten dawuh Werkudara. Matsapati kakekku. Ingkang padha duwe kewajiban ngrampungi perkara wis padha prakting negara Ngamarta. Ya mung saiki gandeng akeh para sepuh kang padha anjenengi. Marata gage saiki aku tak ndangu marang Putu Prabu Ndarawati. Monggo penemuning Putu Prabu piye? Nggih, kula nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Kula namung nderek kersa maduka Kanjeng Hyang janyatanipun. Sampun pinten kula menika mangke banci nggih banci ladan menawi kula munjuk atur krana Stija menika anak kula. Gatotkaca menika keponakan kula menika mboten sae kedadosanipun menawi kula munjuk atur kersa maduka Kanjeng Hyang. Dadi sira Putu Prabu Ndarawati ora kepareng medhar pangandikan. Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Hyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matsapati. Werkudara, nggih. Kowe arep darep atur apa? Gandeng iki magepokan kelawan majamu si Gatotkaca. Ora jeneng rubo-rubo gedhang. Nang aku ora duwe atur apa-apa. Yen Kresna ora duwe atur apa-apa, Werkudara ya ora bakal duwe atur apa-apa. Monggo mundhak dikira aku mbelani karo anak. Aku wegah diarani aku mbelani karo anak, dasare anakku wis gerang. Wis ora pantes mendhe marang panguwasane wong tuwa. Lah terus piye? Baladewa, sira Putu Mandura darep atur kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Gandeng ingkang pinitados minangka sesepuhing para Nalendra menika paduka Kanjeng Hyang Matsapati. Mila dinten samangke kula sumanggaken bab
lalampan menika borong dhateng paduka Kanjeng Hyang. Namung kula suwun kanthi sanget sampun ngantos ing antawisipun setunggal menika mangke wonten mesgul penggalihipun. Menawi wonten raos megul manahipun anak-anak kula kekalih menika tan wanding menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya, yen to pancen mengkono jumbuh kelawan apa ingkang wis ndak ngandhakake sapa to saiki ingkang duwe panguwasa sarta duwe wewenang tumraping bumi Tunggarana. Nggih, mboten sanes kejawi namung Adipati Wahana menika Kanjeng Hyang. Adipati Wahana inggih. Adipati Wahana kuwi sapa? Menika atmajanipun inggih menika Sumber Katong. Sumber Katong menika rumiyin patihipun Prabu Kala Kahana. Prabu Kala Kahana menika rumiyin atmajanipun Prabu Kala Pustaka. Wondene Kala Pustaka menika rumiyin menika kadangipun utawi sumitranipun Prabu Trembuku ing Pringgondani. Mbok menawi sarana Adipati Wahana menika kala wau saged ngaturaken sowanipun pun Sumber Katong tiyang sepuhipun kala si Wahana menika kala wau supados nyariosaken lampahan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana. Lah dalah. Adipati Wahana wonten timbalan ngadhau. Ingsun njaluk suwane wong atuwa kita kang aran Sumber Katong supaya sowan marang Praja Ngamarta. Sabab liyane wis ora ana ya mung kari wong tuamu mbok menawa ingkang iso njlentrehake kahanan bumi Tunggarana. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelapaton lirkin saking risang mawe gandrung. Apa iki ngaran Sumber Katong? Inggih Diwaji. Kula ing abdipun Digya Sumber Katong. Sumber Katong wonten timbalan gandeng bumi Tunggarana dina samengko dadi regejegan antaraning negara Trajutrisna lan Pringgondani. Mula aja nganti kelakon tumibaning kurban merga saka padha rebutan bumi Tunggarana dina samengko maragake jlentrehna ingkang saknyata. Jlentrehna ingkang saknyata mungguh piye kahanane bumi Tunggarana. Nggih. Mugi andadosna ing kawuningan sekawit bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negari ing Pringgondani. Wonten ingkang lenggah dampar wonten ing bumi Tunggarana menika Sang Nata Prabu Kala Pustaka menika sumitranipun Prabu Trembuku. Sami-sami suwita wonten ngersanipun Prabu Pandhu ngenger dados siswanipun Nalindra ing Ngastina. Ngono inggih sabanjure. Saking saenipun Prabu Trembuku tuwin penggalih ingkang welas asih dhateng ingkang kadangipun Prabu Kala Pustaka tumuli bumi Tunggarana nalika semanten dipun dadosaken bumi perdikan. Dadi bumi perdikan inggih boten kebawah wonten pundi kemawon. Sasedanipun Prabu Kala Pustaka ingkang dados Nalindra Prabu Kala Kahana nalika semanten kula tasih dados patih. Kala Kahana kuwi atmajanipun Prabu Kala Pustaka. Nalika semanten Prabu Kala Kahana pejah ingkang mejahi Nalindra ing Trajutrisna utawi ing Surateleng Prabu Bomantara. Prabu Bomantara ngukup negari utawi laladan Tunggarana. Lah saklajengipun Prabu Bomantara seda wonten astanipun Raden Setija tumuli dados negari Trajutrisna. Ingkang lenggah dampar Prabu Setija Boma Narakasura. Wiwit dinten menika negari Tunggarana wangsul dados bumi perdikan malih. Ngantos saksedanipun Prabu Kala dipun perjahi Prabu Bomantara kala wau negari utawi bumi Tunggarana dados bumi perdikan boten kebawah keperintah negari pundi kemawon dumugi sepriki menika lan ingkang lenggani atmajanipun Prabu Kala Kahana inggih menika Gusti Kala Adipati Wahana menika Diwaji.
menggah mekaten lelampanipun bumi Tunggarana. Gusti atur mingkeng kaya mengkono mau apa ana bukti nyatane saora-orane tandha kekancingan wonten. Kula matur kados mekaten menika krana lelampan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana menika kaserat wonten ing Weda Pustaka Raja. Nggah menika ingkang dados kekancinganipun anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Sang Sri Bagindra Maharaja Prabu Matswapati sinuwun. Sumber katong wonten dawuh biar padang trawangan. Ana sewiji-wiji ingkang tinarya gada nggone ingsun bakal nentokake babagan bumi Tunggarana. Lho nggih. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tak jaluk bali marang asal mulamu. Iye, nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati sumber katong. Kresna, kula wonten dawuh Werkudara. Wanapa? Sira ingkang minangka dadi wong atuwane anak utuh-putuku Gatotkaca lan Setija inggih kone yang tepake. Kone yang minangka pinisra dadi nalindraning para nalindra ingkang wenang ngadili lan misuda para nalindra. Ndak tetepake, ndak jupuk saka lakon ingkang sepisanan nalika Prabu Kala Pustaka kuwi dadi sumitraning Prabu Trembuka lan ingkang sekawit Tunggarana kebawah keperintah negara ing Pringgondani nalika peperintahaning Prabu Trembuka tumuli kaparingan kamardikan lan dadi bumi perdikan. Nanging dak tetepake Tunggarana tak balekake kala mangsa kala biyen nalika Pringgondani diasta dening Prabu Trembuka kebawah keperintah negara ing Pringgondani. Kresna inggih ngestaken dawuh. Ya aku mengkari manut. Bareng ingsun tepake lah kok putuku Setija klepat ninggal pasewakan tanpa pamit. Kresna iki ning lelakon kepiye? Iye. Kula piyambak mboten mangertos. Werkudara piye? Wah, Gatot wonten dawuh. Cah ora tanggap kakangmu metu njaba kae tarenana karepe piye? Sendika Kanjeng Rama. Kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Kakang Mas kersanipun Kakang Mas Setija kados pundi? Dene sasamunipun Kanjeng yang paring dawuh teka paduka tumuli minglar saking Datulya Negari Ngamarta. Yai ora jeneng pun Kakang ngalap marang bumi Tunggarana kuwi ora. Nanging gandeng pawiwahan mau dipidhangatake sarta dipirsani dening piyai ingkang akeh. Mula rasaku kok kaya ora kepenak. Si Adi Wisatriya pun kakangku Wisatriya, mongko wis padha-padha madheg nalindra. Aja gampang marang pasrah marang panguwasaning wong tuwa. Ayo, yen bisa perkara iki dirampungi dhewe kanthi cara kasatriyan. Kototian Gatotkaca tinon mapakarka suta tegapira Kresna. Kakang Setija ora duwe niat bakal ngukup bumi Tunggarana. Ewadene Kakang Setija paring dawuh kaya mengkono. Aja dikira Gatotkaca wong jirih getih wedi mati. Ayo panjaluke Kakang Setija nganggo cara piye tak turuti. Bagus, ora meringkus dadamu.
Semono kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh Kakang Semar kula sapa iki nuwun sewu menika wayahipun pandhita ing Gebang Tinatar Begawan Paminto Jati jenenge sapa Bambang Pamegat Tresna Bambang Pamegat Tresna nggih ibune Pamintaningsih bapakne sampean lho aja ngawu gawar ngawur apa pancen bener kowe anak utawa kowe putu Begawan Paminto Jati kasinggihan Kanjeng Rama kula ingkang putra pun Bambang Pamegat Tresna Kanjeng Rama Pamegat Tresna kula wonten paring adhawuh aja gampang kowe ngaku anak Janaka aja gampang kowe ditampa dadi anak Janaka anak Janaka kudu wani ngaturake dharma bektine kalawan wong tuwa menapa ing kedah kula lampahi paduka badhe paring dawuh menapa kadangmu sakloron kadangmu tuwa Setijo Boma Narakasura lan adimu lanang utawa kadangmu tuwa ing pringgondane padha panca bakah rebut bumi Tunggarana yen ku bisa ngrampungi tanpa ana dumadining kurban kowe tak anggap anak Janaka Pamegat nom-noman nabung ning peperangan kowe aja melu-melu perkara iki kowe ora mangan nangkane ndak kabul pulute nuwun sewu sinuwun dipun tepangaken menika nem-neman saking pertapan Gebang Tinatar wayahipun Begawan Paminto Jati kula Bambang Pamegat Tresna semingkir iki papane wong neter kadigdayan papane nggonku neter kadidan karo adhiku Gatotkaca panjenengan kenging dipunemutaken lho mboten lho kowe ngelekke Ratu Trajutresna apa kira-kira iso ngalahke Ratu Trajutresna waduh wah wah waduh Pamegat Tresna kowe bayi wingi sore tanganmu atos kaya wesi meh wae ora eling Purwadasena yo aku ngakoni keunggulanmu aku ngakoni kemenanganmu Pamegat Tresna nuwun sewu sinuwun menawi paduka sampun ngakoni dhateng ingkang abdipun Pamegat Tresna menapa langkung prayogi monggo kula kanthi caket kan Raden Gatotkaca lho sirmu piye mangke badhe wonten Rembag ingkang langkung wigatos lan ingkang langkung sae tinimbang ngetingalaken dhateng atosing balung tuwin wuluting kulit sinuwun aku manut karo kowe Pamegat Tresna pangapunten ngantos kula wantun nengahi perkawis menika kula madreng anggen kula pengin pinanggih kaliyan tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Rama Janaka tumunten kula pinaringan kewajiban kedah saged misah dhateng ing sami Bandayuda lho yen ngono kuwi adhiku dhewe Yayi inggih Kakang Mas
Lho yen ngono kaya adikku dhewe Yayi, inggih. Kula gumun ing atasipun panjenengan menika nalindra muda. Ing mestinipun saged kinarya patuladan. Teka tasih dipun reh dhateng derajat tuwin pangkat dipun reh dhateng kadunyan. Aduh sinuwun. Menawi lalampahan kados mekaten menika menapa mboten nambah bangri dhateng asmanipun tiyang sepuh. Prabu Setija menika atmajanipun Prabu Kresna ing Ndarawati. Raden Gatotkaca menika kadang kula sepuh atmajanipun satriya ingkang kondang kaloka Raden Werkudara. Sedaya sami mireng menawi Raden Setija tuwin Raden Gatotkaca sami aben yudha namung rebat bumi Tunggarana. Menapa mboten nami lingsemi, menapa mboten nami damel banger bacin asmanipun tiyang sepuh. Jer kewajibanipun anak menika njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Raden, bumi Tunggarana ing mekaten menika saenipun monggo dipun rembak. Nalindra ing Traju Trisna tuwin nalindra ing Pringgondani sumangga kados pundi sak mangke saenipun. Supados sak mangke tetepa ketingal rukun manunggal tetunggalan boten wonten raos milik antawisipun setunggalan-setunggalipun Raden. Nuwun sewu Kakang Mas. Sepinten kalebatanipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten Yayi, pun Kakang wong tuwa ingkang keladuk nganti kurang pitung pun Kakang nyuwun pangapura. Mugi dadosa paseksen jeng andika Kakang Mas lan paseksen kadang kula Yayi Pamegat Trisna. Nadan sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Hyang Matswapati. Sampun dipun dawuhaken dadi Kanjeng Hyang Durgandana bilih Tunggarana menika bawah keperintah Pringgondani. Nanging paduka Kakang Mas kula aturi nyekseni jumbuh kaliyan ngendikanipun Kanjeng Hyang Trembaka Tunggarana tetep dados kula dadosaken bumi perdikan. Ya pun Kakang nekseni Yayi.